Kila didawono apa ngene? Al hikmah tu te hikmah. Ulama dhisik nak mikir ya aneh-aneh. Al hikmah tu te hikmah fi analisana ing dalam satemene lisan cangkemmu kok mok wahidun kok siji. Iku tambihun ngelingno lil abdi maring kawula fi annahu ing dalam satemene abad la yang bagi rasa cukup abad ayata kalama. Yen to ngomong sapa abad ila fi ma kecuali ing dalam perkara yuhimmu. Kang pentingno to kang penting apa mah abad. Wafi khairin an ora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Jadi lesan Mbak Pengiran dikai sitok. Menung sitok itu sana agak. Karena agak malah bika ya apa. Ulama ya kok bermikir ngono. Karena apa kok lesan sitok? Perkara ini sitok itu cangkemnya rakaru-karuan. Karena agak. Wah anak demo malah ngerame ini. Cangkem sitok enak protes ngerame ini. Pemenang cangkem. Eh bujumu cangkemnya sitok geger. Cangkemnya agak ngamuknya malah tuntas. Ya lesan itu dikai sitok. Perkara ini benar ngerame ini dulu. Sitok itu enak apa? Ya. Ane wis tok diwet-wet mau ngomong sing apik. Dadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ora iso ya sai-saisan. Wakilan dijawab napa ngene li analisan azakir fi kulli lughatin kana dzikruhu lil maqdurul wa. Wakilan dijawab napa niki dawuh ulama-ulama. Li analisana karena satemene lisan azakira kang eling Allah. Fi kulli lughatin lan berbagai bahasa. Kana ono iku apa dikana iku ono apa diku apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil mazkuri kete barang sing disebut al-wahid kang siji wa wa ta al-wahid iku Allah taala iku Allah taala mestine lisan sing cita iku go nyebut dat sing cita ngene iku apa subhanahu wa taala wa kadzalika lan iku kaya mengkon-mengkon lisan al-qalbu ta'ala. Nah sampean ngaji mek kula sing seneng kula nggih kudu seneng. Piye-piye baro kae ngaji mung nyebut hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Lan ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam misale turu 8 jam, alhamdulillah 8 jam ku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artine gak ngrasani 8. Nggih kudu syukur iso turu. Misale ki biasa sumpek, alhamdulillah nglalekno sumpekem 8. Artine melek. Mula itu paling penting lesan itu jinggu batas Allah Subhanahu wa taala. Lesan sing wahid, matkure ge wahid. Matkure sapa sing dieling-eling niku bahwa Allahu taala. Ini cara pikirane tiyang-tiyang tasawuf. Dadi lesane sito, sing dieling-eling ge barang sito. Nggih. Okay. Iku kana dikuru lil matkur al wahid bahwa Allah taala. Wong wajan wong tasawuf mulane jari Imam Syafi'i lau au sara julun. Mali li nopo li akan nas umpamono wasiat dunia aku kayak no wong paling cerdas neng dunia. Niku cari Imam Syafi'i uktia li zahid dua ibu duduk kayak no wong sing subuh. Kau cari Imam Syafi'i cerdas cerdas sing wong ni wong nopo subuh. Orang subuh zaman akhir yang wong dia buka pintu buat ulama. Jadi cari Imam Syafi'i umpamono wasiat. Dunia ni uang kon ngekak, no uang paling cerdas ni dunia. Ak kolunas, ni kon ngekak no uang ni buat, uang apa? Juhud. Ya sumpet tenang. Soalnya ono uang juhud, buat kayak duit samil ya. Uang itu lama misalnya. Pikirannya paling tiga masjid, gua pondok, gua tiga berjuang. Ya semua kayak pikirannya mesti ilah uang. Kau deknya mesti wedi hisab. Mau duit minam uang, mesti ilah uang, mesti wedi hisab. Bukan orang razi hut wala menarik sak miliar terhadap dibon maksiat. Bukan isak juta itu jadi alat nampak mak? Maksiat. Jadi gak serap bakat soleh. Bukan sak miliar malah dirogoh. Isak juta itu dibon nampak? Yang mulai aku lagu ada konser dangdut yang ngomongnya blodor-blodor tiketnya mau selawai kadang tak tangis yang melarat-melarat dia iya di duit lagi selawai dibon maksiat aku nak di duit 1 juta malah kelakuannya kaya apa. Selawe cewek kan mau kena gondelok dang tuh. Di duit 1 juta iso tukur ini. Kadang-kadang tak tangis ya barat-barat ya. Wow, jenengan sepurane sing gedhe. Dimugi duwe sithik terus. Ben isare delok tok. Lah duwe kakean iso macam-macam pikirane. Yo tukur ama sih haram gue pikiran kok elek. Tukur tak tukur ya tak rapi kan iso gue jo tukang sultan rapi. Senane kok sebut. Kau nong soleh yo kurang ajar, yo nong soleh kurang ajar. Gus toro pulon itu, kiai gue tuh didik wakai.
Woi iso tuku lonte-lonte. Ya kok sakit kok iso piye maksudnya? Jadi lonte mergo ora dibujo, sekali dituku dirapikan dibujo. Lha nek kiai 100 tuku kabeh, rapi papat kabeh iku sing ilangi piro? Oh, dasar kiai mantan aku mrene. Ku tekem cek ngresih. Yo cerita ae, Gus. Cerita kok amut. Saiki yo duwe cek sithik, tapi wis direncanakan. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diutang kasil kok semua apa sakat dengan tak utang. Santai ini kok orang utang. Jadi uang nak parek pangeran. Kadang kalau nangis tenan ya. Ono uang di duit selawe. Kadang di gue tombok judi. Jadi selawe gue tombok judi di ruangin ngontel gue lek togel. Lah iku nak duwe miliatan nomor Las Vegas. Tomoro Makau, paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kek dik 20.000 iku nak duwe miliatan iso tok. Padha wong saleh yo ngono. Di duwe 10.000 lebokno masjid. Umpama 50 juta kok Mustofa yo dilebokno masjid haram. Misalnya tenar Gusti nu kawulane jenengan saleh. Bisa ada mau nyumbang masjid di sono iku. Cara suke saged nyumbang masjid napa haram. Tapi Allah berso api itu kono-kono wae. Jadi mulane didik sithik yo sing syukur nggih. Mergo umpama dhewe akeh ora tau mbok togel moro kono makau ngono wae. Las Vegas. Boleh tram riko. Mulane kowe eling-eling yen nafsuka mati ya tuka farfuk. Mulane kula suwun sangat. Wes tak sampean anut kula mawon. Sugeng nek saleh meranut rapo. Pokoke nak ndarani raimu nak pas ngilu niki rai sing kula damel sujud. Wis sajane to kowe sujud mesti dina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilahku. Mergo wa ma khalaqtu napa? Jinna wal insa napa illa ya. Manusa jin kabeh mung krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpleset, kadang salah, itu sekedar gani manusia. Tapi itu tidak jati diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Paling kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga itu gampang, angel mlebu neraka. Mpun angel dulu. Wah, sopan titeni. Nah, akhir angel dulu mana, titeni ini neraka sampai swarga. Wah, gampang mlebu neraka swarga. Kok buatan gampang mlebu swarga? Satu kita pegang kuncinya. Piye diwarai Nabi miftahul jannah. La ilaha illallah. Mlebu neraka ku angel. Kowe ora go kuncine kok mlebu piye carane? Mulane sampeyan kon mlebu Imam Malik. Kuwi sapa? Malaikat Malik. Mos mlebu neraka. Bagaimana bisa saya ndak bawa kunci? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu go kunci piye ora? Kunci. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam tuh lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbak nak bami setan lahirin kotor. Selagi ini bami. Nabi Adam kelahiran. Jadi kita punya kapling di surga. Kita punya sertifikat di surga. Itu warisan kita. Kurang apa ini? Neraka orang. Sekian orang gawa kunci. Tapi ada apa sih? Orang ngomong ada Gus Maksudnya. Neraka orang ada pintu ini. Jadi tak lebu kayak bluden. Aku jawab kuyo kue wae rasa akal. Pikiran kue elek ngono. Jadi alasan neraka ora rasa apa? Jadi dadi terus waran. Dadi ra Mustofa liwat terus leng apa. Wah, anak kiai sing mikir ngono ku wong anae dandoni abdi iki apa karek nyangkane kawulane. Yo kue wae aku yo meniko ora aku mok. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kuwi nggo kunci swarga mesti ditutono alamat swarga nggone kunci swarga. Lah nek ora nggo kunci swarga. Mulane mlebu swarga iku gampang. Mlebu neraka ora angel piye jajal lamban pikir. Wong neraka iku suh tuwa. Bukti nek apa gendune kuwi dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu. Wong sing rido be pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe be ulama ya seneng. Misale urung pati saleh be wong saleh ya seneng.
pokoknya anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Radhi tu billahi robba. Kula mun rido, mun seneng dina dadi pangeran mobil Islami. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Wes kula anane seneng. Swarga ku kon seneng. Neraka gendune apa? Mestine kita peles. Aduh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mbun neraka. Mulane kula ora siap tenan ndelok sampeyan neraka. Pasti aneh tenan kok iso mbun neraka bareng kula opo. Ora kecuali kesukan. Opokso kok ngerti-ngerti dilebokno ya opo ora melok. Aku lho mboten purun yakin. Wis rencanakno tenan wis iku gak habitat kita.